Nggih, saderipun niku diselingi dagelan dhisik. Ben rada gayeng. Monggo. Ya sik lagi iki lho. Dagelan iki tabuhke trang-tong mbok umume serampat. Apa jamong ngono wae. Cobi Mas. Mas Bram iki kakang aku. Ayo mumpung-mumpung arep dulur-dulure kene. Heeh, andum sithik-sithik. Ya, Serampate dhisik. Aku tak ketokke kewanku sitok. Ayo, Cak Kris. Alah yo kere kaya lumuh iram lho. Mbok sing dedeg. Beksan, sampean sing beksan, heeh, iso apa ora? Heeh, yo. Heeh. Jan kaya alah jan kene. Alah jan Di langit yang tinggi. Aku kok emeng to karo bocah iki. Amat banyak menghias angkasa. Penak jane tapi wedi aku. Aku ingin Ngudangi masih ngarep kok. terbang dan menari jauh tinggi di tempat kau berada. Wong beksan kowe ra cethok kene Gojali. Aku ngejali. Ngejali balik. Balik. Sluku batok ilo siram menyang soleh payung muda mak sedih lelembang wong mati rembah yen obah ngedeni bocah yen urip aduwe Hop. asoy Hop. Joget ngenang ngene tok. Hop. Gelas-gelas kaca. Gelas-gelas kaca iki lho. Ya wes, apa ya? Gamelan. Sa. Oh. Usa. ya Oh, mas Mana ndak kompak ngono mana ya. Piye ki? Sindene ya kecetit ya iki Mas. Kandhane. Suaraku mbak lumrahe ngono tadi. Ha, ramane dole. Mbok ya sing cethok. Ngono. Ya baleni. Sik. Kembali. Apa sapat semayanan sik. Hop, iki kanggo apa ta jane? Oh, pokok ting kemlonteng. Kar-karuan. Iki 2 dimensi. Oh ya wes, heeh. Usa. Yuk. Alakatir. Ya mas. Apa lho kowe? Yuk. Jangan. Wes, matur suwun. Matur suwun, Mas. Aku ditabuhi malah saya wong edan.
Mosok. Sing edan iki kamu kok kan sampean to ning kene. Pitepangan dhisik. Pitepangan. Alah wong mlaku kae. Iya. Mangkane lek mangan tape iki mbok aja oke-oke. Enggak tape Lah apa? Sawo. Sawo ya, Ah. heeh. Tepangke dhisik karo warga masyarakat Rembang kene Ngadiluwe. Perkenalkan, Tak kenal maka tak sam. tak kampleng, Wah, tak kenal maka tak tak sayang. sayang. Dia sayang Tak sih. kenal Eh, kata enggak. ambung. Mau aku lek karo iki, ambune kelek ejan kaya remas. Kandian. Jan. Terus? Tepangke Nami kula Gareng. Gareng Iya. saka Semarang. Diri. Wah, gede. Ya, Tibake oh. Kediri iki wonten gareng ya, Bapak. Enek Ibu. garenge. Kaya to? Aku Oh, iki. sampean iki. Iya. Ngono. Sampean iki biasane ya menghibur ning wayang-wayang. Enggak, Mas. Nah, nanti Pokoknya wong ning kuburan nglumpuk banget tak hibur lho. saya tahu iki dagelan apa wong sung pendosa ta sampean iki jane? Domong itu anak. Sampean ki umume hiburan ki menghibur ning panggung kehormatan, Oh, iya panggung toh. hiburan kaya ning Heeh. jaranan, acara Agustusan. Ya. Ngono kuwi. Ora kok malah ning kuburan ki nggo ngapa? Pokok membahagiakan semua orang itu berkah. Oh, ngono ya. Iya. Jeru-jeru iki jeru-jeru. Jeru. Nggih, nggih. Saderenge ngaturaken wilujeng sonten. Nggih, Bapak sonten. Ibu sedaya. Setengah maghrib, Ingkang Pak. Sonten setengah maghrib iki. dereng. Oh, gong. Badhe ne maghrib. Badhe, Pak. Heeh. Heeh. Wilujeng sonten dening katur Bapak saha Ibu ingkang sampun samadhi wonten papan mriki. Saderengipun niki sedaya paring sehat nggih. Sehat nggih. Sehat. Alhamdulillah. Tak Alhamdulillah. dongane sing nyauri ki mang utange lunas. Tangi lunas. Amin. Amin. Rezekine bertambah. Amin. Mekare ya wis rampung. Lah sampean kok guyune kowekel akeh dhewe kae. Ngawur bar rampung juga eneh kok ngawur. Bek Sutini kan lho lek guyu kowekel Domong ngono ya. lho. Bek, Sampe- mekarmu akeh apa piye to? Bek. Ya ampun, tak dongane sesuk lunas ya, Bek. Heeh. Kowe gendang juga Heeh. eneh ngono. Kok jiko neh ya umume lunas ki ben Wah. nganggo usaha liyane, Ya. ora usah ngono kuwi, ngono. Ya. Jadi kowe ndongake apa karo warga masyarakat kene? Rembang, Khususnya Bapak Kaji sinten wau? Pak Aris nggih. Pak Haji Aris. Aris. Nggih niki bolone Ingkang sampun dhewe, Mas. kersa nimbali adewe ana papan Ya. kene. Mugi-mugi nggih. Mugi. Kelurahan masyarakat Kelurahan Rembang. Ya, Rembang, Ngadiluwe Diparingi kene ya. sehat, seger waras, Amin. rezeki barokah. Amin. Sing rondo ndang entuk duda, Loh, sing rondo. sing joko ndang entuk perawan. Oh ngono ya. Iya. Ora lali tugase adewe ning kene. Nggih. Adewe iki ning kene ora mung ngibur. Heeh. Lho Ngono, Pak ya. Aris, Pak Adewe Aris iki suruh didongakne lho, Long. Nggih. Sinten? Pak Aris ku Oh, Bapak Aris. Pak Haji Nggih. Aris. Lah nggih Pak Haji Aris dereng Pak Pur. Heeh. Ah. Dongake. Ketoke Pak sing Haji Aris. sing tuwa dirimu lho, Kang. Oh ngono ya. Heeh. Gantian. Gantian oh. Pak Haji Aris wonten pundi papanipun? Wong nggih, wilujeng Kono, santen. kono. Alah alah kain jeding, kain Walah, jeding. paling ya Motone kok ya. Wah. Wilujeng santen Bapak Haji Aris. Nggih. Mugi-mugi Ah. enggal pikantuk rezeki ingkang barokah. Anggenipun nimbali kula sak kanca Sri Manggala. Heeh. Angsala idi barokah dening Gusti Allah. Amin. Rezeki ingkang barokah. Heeh. Usiane tambah-tambah. Amin. Terus saged minggah wonten Mekah. Amin. Terus tumbas tanah, duwe dhuwit turah sesuk ya pangga umbah-umbah Bijing. Nggih. Umbah-umbah Pak, Bijing. Njaluk duwe, Pak. Kok iso njaluk dhuwit? Iya. Ya umume. Damel tumbas teh. Ya aja nganggo Ya, ngono kuwi. oke, Ora lali baik. kewajibane adewe Ah, ngene. iya. Iki ya sarwa angon jaran. Angon jaran. ya? Adewe ngetokke jaran ning pagedokan. Siji boko siji, gliak waton kecandak. Iya, Ya, betul. Saiki ditokke siji boko siji. Heeh. Nah, wernane jaran ki ana apa ae, ana lanang, ana wedok, didelok bar iki. Heeh. Ana apa wae. Kadang ki lek sing putih mesti enek irenge. Sing putih kuwi mesti ana. Sing putih enek irenge. Sik to, jaran banci enek apa ora? Wonten Enten. mangke. Lah niku sing putih enek irenge, Pak. Nggih. Sing putih enek irenge nih. Sing putih ana irenge. Mesti Contone. warna putih ki mesti enek irenge. Contone. Ya kasarane bunder-bunder nik ireng. Bunder-bunder nik Nik ireng. Apa kuwi? Yes. Ngetawa. Obah lho. Heeh, tak Ya wah. ben cetha masyarakat kene iki ben cetha gian. Ya mesti putih ki enek irenge, Mas. ngono. Oh. Dadi aben warna putih ki mesti ana mesti ana irenge. Aben warna ireng. Mesti ana putih. Contone. Ya ngetawa. Pangkat Tawa, juga. tawa, Ah, tawa. Lihat-lihat waton kecandak ade nyemagakne Temen, nyagakne ya. kanca-kanca. Siap.
Jaraning pagedokan. Yuk ditoke, Kris. monggo. Gliak-gliak waten candak ya. Matur guing panuwun, Pak. Iki kakangku Mas Bram. Ampun rawuh jan ses. Yo. Menika Bapak Ibu, wah iki. Sigrake, aduh. Sigrake para kuda-kuda saking Sri Manggala. Mati ngono wae, urusan dhewe kowe. Oh, yeah. Ayo. Ayo reng gareng maju gareng. Kae lho jaranmu kok lho openono. Jarane tukaran. Jaranmu openono. Diingus ditokne siji-siji. Meng grendele gak mbok enep ah. Lah wis tak enep kok. Lah kok merucut. Lah ya usah oleh papat ngono. Oh, kemeton. Dijajarke to. Aja Kemeton. oleh tukaran dhewe-dhewe jajarke. Ayo, padha baris. Padha baris, jarane baris. Baris ning ndi kowe iki ya cetha. Sejajar kene. Iki kene. Jajar. Kene. Stok rene. Jajar kono. Sing kene. Wah jan kere Jan angel dapat. Oh, bapak. Ini tak contoni sing apik. Ngetokke jarane Pak Gedhokan iki kudu jarane sing manut. Ora awakmu sing manut, Wah. Iya. Piye, Kang? Nyilih bae. Heeh. Arek. Nemburine, aja kruntalan dhewe-dhewe. Baris. Piye lho, Kang? Tahu sekolah ora ya? Jajar. Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Wah, ya temu mundur dhewe lho sampean gondrong iki. Kudune sing sigap. Ngono lho. Ayo, tahu LBB ora iki? Sekolah bolosan ning warung kopi yo ngene iki. Siap, gerak. Tangane lek siap ki mbok piye to, Cah? Tangane siap kene. Siap. Nah, ngono lho. Lencang depan. Gerak. Alah, wis gondrong iki pangalo mes. Drang, cigap lho, Drang. Tegak. Gerak. Nah. Istirahat tepat, gerak. Alah wong kancane buka tengen dhek buka kiwa. Saman buka papat wayahe. Ben Kuwi meteng lahiran kuwi. Kok buka papat iki urung-urung kok. Istirahat sambil duduk. Silakan. Gerak. Duduk. Nuk lek gak ngerti duduk nuk. nuk. Tahu LBB lho wong ki. Beh, sesuk sampean latihan mahku ya. Gawa gula, kambil karo beras ya. Esuk. Ki, kowe ayo. Sik kurang piro kae? Nah, aku genti aku. Kok genti aku no. Ya. Wayahku ya iki. Ayo. Oi. Selak nelek darane. Hop. Kuale. Hop. Hop. Kulawe wong open jaran njaluk gendeng. Jarane brai. Aku ditumpaki mosok padha lanange lho. Aja mbok tumpaki. Kene mbure seko wendut-kendut ngono lho. Jan kok eram lah aku ngrasakne sampean ki. Sesuk diet, fitness. Aja mek lemu ngono iki. Manut ya. Jejer kono, genti kowe dek, kono. Wayahmu. Sambure. Ya. Ya tarik. Ayo. Pagelaran ingkang salajengipun nggih kuda nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alah kok kere.
Sing tak tok nih jaran poel. Kok jajar pisan lho. Jajar kono. Manut, heeh, manut kono. Lah jaran powel kok ditokke lho. Bar kowe ora aku. Ya. Ngono ki wis tak omongi. Demeng aku ora apal lho, Ayo. Apa bang? Apa bang? Kok bodoh metu dhewe ucul kowe grendele iki, Bang? Mas Galung. Aja mbok colne. Iki jaran brangasan kok, Tra. Kuno lho. Ning ndi? Iku. Ayo, tarik Mas. Halo. Ayo. Waduh, jelungo pisan nih. Main pisan jelungo. Mbok sing tegen lho. Oh, lek dicaplok ndase. Opo kuwi? Baongan, kok baongane? Ayo men. Baong. Hei. Baongane engko. Jar. Iki jarane sik. Heeh. Lah mamula kuwi ditutupi ngono, Bang. Ya. Mik. Sampeyan mengko ndi ta? Kidul kandat. Ora lho, aku mangko celok jaran sampean kok melu-melu nyapa? Kokon bae. Kokon bae to? Wong bae yo lancang kono. Balik, ayo balik. Iya. Nglumpuk ngono raine pisan kok. Heeh. Ya, heeh. Ayo wae kowe, tokke sitok. Kono. Ayo. Mbok Ben, tandangi kono. Ayo mbuh piye carane kok Mejuti rai. Ya resikomu ta. Ayo diopeni. Urung nemu jarang wedok ya. Ayo diopeni kae. Ayo. Diopeni. Ayo kowe dige samsak kowe, ayo mati nemu ayo. Ayo bongkoh ora kowe, ayo. Ngono kan wis bocah ra pokro rupane kaya. Ayo. Piye? Jaranmu kok iso Urung teko lapangan geger galer kabeh. Ya kudune dijinakke ngono kuwi. Diombeni. Lho kalau piye kuwi? Ayo. Anu mimi. Hop. Aja jepulo soro ae. Mimi se. Dimimiki. Jaran iki pakane suket. Heeh. Iki enek sukete. Mbak, kuwi kembang malah enak. Heeh. Dilek sak kembange. Mie, ayo dimi. Bablas ndak gelem goceki kowe. Ngono kuwi lek ra manut ki ya ngono kuwi. Kandhane kok. Tak contoni ben jaran manut. Gocali kene. Apane? Gocali iki, mike. Mi. Oh ya. Mati. Apa ki? Ganden. Desak golek ganden barang. Ndak ana dituthuk ndase. Lah kuwi lulut to karo dirimu. Wah. Tansaya galak. Lah njaluk. Kebrahen kuwi jarane. Oh. Manuke nyantol gedul-gedul kok, Cok. Heh,
Suwek kaya ngono lho. Heh, Kandane wis suwek bareng. lah ya nafsu. Aduh, Gadul. aduh. Kowe nyapa? Iki semut lek nyokot gak ada nyokot. Lah ditokke. Ki Mang, mugi jaran sitok ki ya jaran kore tenan Dome janem poel kok. Oh jaran. Ayo. Iya. Ditokke. Ditokne. Ayo, Cok. Cek. Oh. Karek iki bisake wae. Karek sitok. Oh, jarane 8 ate mene, tak kira 6. Jaranan 8 jandak genep. Ndak enek genep belas sih. Jarane kekuron. Lho. Ya, sitok Masuk sitok sih nih. gak kurang sitok. Ora njluntrung koyo wong layat ngono ya. Ayo ndang tokno timbang muntup-muntup. Alah. Ndang tokne. Muntup jan ompong. Ayo metu kene. Metu, ayo. Ayo. Gecer sing apik, joget sing apik. Lah kok ompong lho jaran. Alah kere kaya mlayu lho. Wis ompong ra tak diuntu. Heh. Iki adewe sarana andum wektu. Iki sik ana tari rampok sing bareng karo Prabu Jalangsan iki. Ya, minakani matur suwun dening kanca-kanca warga Rembang dan sekitarnya. Selamat menikmati hiburan dan pagelaran Sri Manggolo. Matur gue manuwun. Oh ah. Oh ah. Yop. Yeah. Oh ah. Yeah ah. Lo. Yo. Yo, ya. Ya. Yo. Ya.
đó đó ốp ê ê à à ơ dạ ê ê ơ dạ yeah dạ dạ ê ê à ôi ê ê à yeah, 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 ah, yeah. Oh, yeah, yeah, ah, oh, ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, ah, yeah. Oh, ah. Oh, ah. Ốp à quay là kalah iya ya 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 oh yeah ốp ôi was iya ya
Kridu mawur mangawur-awur-awuran tengarane ngajure gong maguru gongso tetek kaya botolak wir panjriting turangga esti rakata ingkang bejo lelayu sabit oi ya iya, ya, latalah, bojleng laknat, leno mangendamu gak limpamu, ayo, iya, Sri Manggala.
Iya, ya. Ayo, Sri Manggolo. Iya.
ngobengi kutha sateruse ing desa marga aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucul lunga ngetan Surabaya